Gendut. Modelmu ngece mas kowe. Ngece men ya. Peh aku wong adoh wong Jawa Timur. Peh aku wong adoh. Aja kaya ngono we. Aja kaya ngono ke mas. Kaya pinter-pinter ngendang dhewe. Kaya pinter-pinter ngendang ya. Paling kondangmu siarne apa? Kondangmu siarne apa? Siarno TV. Lu TV lokal. Siarno radio. Lu radio bosok we. Aku ke lo. Hei lo. Siarno masjid. Siarno. Masjid ora apa-apa wonge ben wedi. Masjid ki wong mati. Ora apa-apa wonge nek ora wong mati wedi. Oh iya to. Marotuane mati ya tinggal poli ya. Saking wedine. Oh iya. Aja kaya ngono lho Mas kowe. Aja kaya ngono Mas. Kaya iso-iso ngendang dhewe. Kok iso ngendang dhewe? Rumangsamu apa? Rumangsamu apa? Roti-roti, klemben-klemben saiki-saiki. Biyen-biyen tinggine munggah amben. Gematine ora kaya biyen. Tenonge dilumahne, ngomongnya digenahne. Jagung bakarane, tanggung perkarane. Timun sigarane, ndang disabun kagungane. Alah alah. Kowe iki lopo? Halo, musik anu. Aja kaya ngono kowe. Aja kok enak to. Nesu. Aja kaya ngono kowe. Dikira awake dhewe wedi. Anggitmu aku wedi. Sepiro bantre playumu? Sik banter playune sepur. Sepiro kandel kulitmu? Sik kandel kulite badak. Kaci dhuwur, gamoh sudukane. Kaci gedhe. Nempiling sirahe buta rancak-ancik Gunung Mahameru. Sugih japa mantra, Mas. Rawat tak Raden Arjuna merguru marang batange buta. Sugih hutang sauren dhewe. Ngapa aku sugih hutang mrene? Kono ben wedi, kono ben sungkan karo awakmu. Mas, Mas. Mas, Mas. Aja kaya ngono kowe. Aja kaya ngono kowe. Kaya iso-iso ngendang dhewe. Kok iso ngendang-ngendang dhewe? Paling pangananmu apa? Pangananmu apa? Soto. Yo soto mambu. Rawon. Rawon lan kei panitia. Bakso. Bakso, bakso ra tuku kowe. Aku ku lho. Damen. Aku kes mau ana ape bengi ben wedi ngono lho. Kok tak senengane dhewe? Ya senengane dhewe. Aja ngono kowe. Jo kok ngono kowe. Rumangsamu apa? Rumangsamu apa? Kowe kono lho, kono lho. Kok aku malah mbok seneni. Rumangsamu apa? Kayak ganteng-ganteng dhewe. Malah mlilik kowe. Kayak ganteng-ganteng dhewe mandak rupaku kayak tungkakmu. Rupaku kayak tungkak. Lho piye to, Mas? Tungkakmu kayak rupaku. Kakmu kaya rupak padha wae iki lho. Ora apa-apa wong nesui bebas. Aja kaya ngono wae. Aja kaya ngono wae. Sriuning Mustika Tuban. Nek ora penting rasa weanan. Wah, apa iki? Mangsane. Sarep tambah asa. Dadi wong urip jok gawe gelo. Pari kesit jumeneng ratu. Sakit hatiku. Sekar taci bakul jamu. Nek pancen wis benci, ayo balik no banyu susuku. Dadi apa kowe iki? Aku tak koyo rumangsamu kok iki lho ngaturke salam iki lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Mas TB. Heeh. Awak dhewe iso sowan nang desa apa ki Purwagandha iki? Leres Pak iki. Purwagandha. Wah, kecamatane Ampel. Kecamatane Ampel. Aku iki budal saka Ngawi gede dhuwur. Bareng kademen terus mungkret. Bawane wadem. Wadem tapi dalane jek pancet kaya obat nyamuk. Ning kene akeh. Seneng aku nek wis tekan kene alhamdulillah kepethuk karo Pak Giyanto. Wah, Giyanto nek grapyak semanak berbudi bawa leksone ra kaya Pak Giyarto. Tenan Pak Giyanto. Pak Giyanto ya. Luar biasa. Ganteng wonge Mas. Lho, wis pirsa ta piyayine? Jagungan karo aku rong jam ning dhuwur iku wah guayeng. Heeh, wis pirsa. Ya wis. Piyayine sing ndi? Muni ya sing di Pak Giyanto kulo nek jarimu kenal tepung Pak Giyanto sing di kok ingah-ingi Pak sirahe kok cilok Pak Giyanto ora ngerti lho inget ana jempolku sapa to piantun sing ra pirsa Pak Giyanto piantune ndi ganteng ora jempolmu kok munyer ae sik golek sinyal goblok lho urung pirsa piyayine lho Pak Giyanto iki lho lenggah ke lho piyayine ganteng lho ha Wiki Pak Giyanto ta, Mas? Pak Giyanto. Oh, lho kok ya wireng to, Pak Salah. Tak sewamplok lambemu. Kok
kae ireng-irenge sepur akeh sing ngenteni akeh sing tresnani. Bener. Bareng kowe ireng-ireng mangkak. Rumangsamu hebat Pak Giyanto. Heeh. Dialeme. Giyarto nggih. Pak aku kliru ae aku. Suwi mare wis enek 3 taun lho ora rene. Kowe kamu kok kliru wis ping 5 lho. Lah nyapa? Potong 500 sejatah kok iki. Pak Giyarto hebat lho. Heeh. Kenalane akeh, dulure akeh, koncone akeh. Betul. Mula ora nomo mokal, awake dhewe lagi mlebu omah wis dipapak jajanan jan. Koyok ngono. Mosok ta Mas? Omah ngarep kowe ngerti. Apa Mas? Mie, gula, teh, wortel, kubis tumpuk-tumpuk. Pak Giyarto? Iya. Kuwi lagi omahe sing ngarep, durung pawone dapure weruh. Ana apa Mas? Beras, gula, mie, teh, kopi iki tumpuk-tumpuk. Pak Giyarto ya ngono kuwi Mas. Iya, kowe rong roh jedinge toilete. Ana apa Mas? Gombal kumban iso tumpuk. Tawapuk lho ngono. Urung sempat ngelondri. Lah ya urung sempat ngelondri, tapi piyayine hebat. Hebat. Iki dalam rangkane apa? Dalam rangka iki mengucapkan selamat kemenangan Thailand juara Piala AFF yang iki adoh-adoh saka Jawa Timur tekak ning gone Boyolali kok cengengesan tak suwodok ndelosor wingko. Ngerti aku. Iki dalam rangkane tasakuran walimatul akikoh ngekohke putrane sing jenenge sapa kuwi? Sapa ta jenenge? Ora enak catetane. Lho. Putrane ya kuwi Mbak Asiatul Saisa Chelsea Sugiandono iki nek nulis KTP wangel lho iki jenenge dawa. Iki laire ning Sepur dua ya. Asilatul Salsa Chelsea Sugiandono karo Mbak Handoko Mikaya Fatin Paris Sugiandono. Purwane putrane Pak Purwandoko Margianti. Heeh karo Pak Dene Pak oh Pak Iyange Pak Sidu. Kok Iyange Pak Sidu? Iki lho Pak Sidu. Merek buku ki Sinar Dunia goblokmu kuwi lho. Kok si merek buku Sinar Dunia mbok tulis. Kok Sidu iki merek buku to Mas? Sinar Dunia iki. Oh, ngapunten Pak, tak kira Pak Sidu keluargane. Ngesan kowe iki. Ki Pak Sugiyarto yange Bu Partini ki yang putrine. Oh, Mas Moko Pak Buwe. Pak Purwandoko iki sing bapake sing diakikohi. Mulane nek bayi lahir kuwi ana dalile khulu mauludin yuladul alal fitrah. Pucet kowe. Angger aku ngomong Arab terus raimu mlumpuk, kupingmu mingkup. Mabang kabeh kowe, panas kowe. Apa ngomong apa? Khulu mauludin yuladul alal fitrah. Sadaqallahul adzim. Alah. Kulo sak kabeng semua bayi sing lahir kuwi dalam keadaan fitrah, dalam keadaan bersih utawa dalam keadaan suci. Kabeh bayi sing lahir cengar ning alam donya kuwi dalam keadaan fitrah, dalam keadaan bersih utawa suci. Apa to tegese suci? Susune sak panci. Alah. Suci ki resik ngono lho tegese. Yo resik saka Sukerta. Mulane iya ta kowe ngerti dhewe ta? Sebabe apa bayi lahir? Heeh. Kok mesti tangane gegem. Lah nek tangane begar ya dalane suwek to Mas. Ya ampun Gusti. Logikamu iki lho. Ngene bayi ku mesti nek lahir tangan gegem ngene ya jahitan 200 tenan kok ya. Karepe ki ora ngono kuwi sebabe apa bayi lahir kok tangane gegem? Ki ibarate kuwi ngono nggambarake watak utawa sipate menungsa ibarate donya ki arep digegem. Napsune menungso kalau ibaratin dunia kayak digegem diepei dewe mulane bayi lahir tangane gegem. Oh ya ora ngerti kok. Lah sebabnya apa bayi lahir kok mesti nangis? Nek nyanyi dianggap purel. Ngene iki lho, ngene iki jane tukang sone enek setrum lecet ora ya. Tindake apa? Tak nggo nyetrum lambemu lho. Bayi lahir cengar kok mesti nangis sebabnya kaget roh kahanan dunia. Ana ing jroning alam kandungan metu ana ing alam ngarca padha alam donya kaget mulane nangis. Mergo ning jerone ibu kang wis dadi papan yoga brata sangang nawa candra dasamuka. Dasa ari dasamuka ngletak ndasmu kuwi. Ya kuwi lho. Nawa candra dasa ari. Ha, sangang wulan 10 desa kuwi lho Mas. Dina ya dina. Sangang wulan 10 dina wis lahir cengar procot punang jabang bayi.
Lah sebabnya apa bayi lahir kayak kok mesti metu rambuté. Lah ning jero ora ana tukang potong. Ya mesti gondrong rambuté. Mestine. Nek ana cukur sik. Duh ya ampun ya Allah, ngene kuwi isin harga diriku jatuh tenan gara-gara kowe iki. Ngene lho Mas, sebabnya apa bayi lahir kayak kok mesti metu rambuté? Itu karena gen kedua orang tua antara bapak karo ibu, gen-gen yang melekat di kedua orang tua akhirnya menjadi buah hati baby utawa bayi. Ngono. Oh, ora aku ora tau ngerti. Ora tau ngerti lah sebabe apa bayi lahir nek tumrape wong Islam, bayi lahir kok mesti diadani kupinge, kuwi nyapa? Hanya dibawani dianggap campur sari. Masa bayi lahir terus kangenku tanpa utawa lho. Ya mesti ora mungkin to kok. Ora kok kuwi ya nyuk wong edan. Lah kuwi ora ngerti ya diomongi. Bayi lahir diadani iki tegese dikumandangke ya ta? Dikumandangke kalimat-kalimat thayyibah, kalimat-kalimat sing becik, kalimat apik supaya putrane dadi putra sing soleh lan salehah. Oh. Bayi lahir dibawani. Lho ya ora padakne anakmu ae bayi lahir cenger terus dipisui. Mulane ya mbeling. Nakal. Ora kok kono ning alhamdulillah lho Mas, cuaca yo mendukung. Heeh. Wah, nggih iki kan musime wanci udan. Mucem alhamdulillah Pak Giarto, Pak Purwando kanggone kagungan kersa tasakuran iki diparingi terang. Iya. Muga-muga kabul apa sing dadi kajate. Amin. Lah nek terang ya apa nek udan ya apa? Lah aku nek perkara udan iki ra piye-piye Mas? Oh, trauma karo udan. Ora karo udan. Lah traumamu karo bledek. Gluduk, duduk, petir, petir. Lah kok iso trauma? Sebabe apa kene? Jajal dijelasne. Karo bledek karo petir trauma. Terus terang Pak Giarto, kula nek kalih bledek niku ora di trauma, Pak. Sebabe? Kelingan waktu aku dilahirke, Mas. Zaman semono kan urung ana bidan, rumah sakit ada puskesmas sik jarang. Dokter jek ada. Ada. Eneke, anake dukun bayi. Oh. Lah terus ben cepet kuwi mbokku iki ngrabas liwat sawah. Mbokmu meteng gede sangang sasi ya, 10 dina meteng gede wis krasa wis muntup-muntup kuwi akhire ben cepet nyerabang liwat sawah dilalah udan riwes-riwes heeh liwat sawah udan riwes-riwes lah kok nebledek biyanter ning tengah sawah piye mbokku semaput jelek aku terus metu separo srut aku yo karo tinga dalam keadaan bayi ya kowe iki iya jan koyo nyambek kuwi aku pokoke koyo slira tinga tingu tinga tingu tingu iya lha kok bledek neh dayang kowe kaget mencolot metu mesti berangkang aku wedi terus mlebu neh oh wedi mlebu neh heeh dadi genep bledek pengen 10 iku mbokku wis pas jahitane akeh Mas lha kok iso lha perkara mlebu metu iki omonganmu enek Pak Giarto kok iso mlebu metu iki lho. Lah Pak Giarto senengane yo mlebu. Lah wong saiki ki nuwun sewu yo Mas TB. Zaman nyolot maju era semakin canggih, zaman modern kok isih neng dukun bayi kuwi iki jan kok e. Lho kowe ngenyek wong desa lho Mas. Ora kok ngenyek wong desa, sekarang ada dokter bayi ana bidan. Ana rumah sakit ana puskesmas hebat-hebat penanganane canggih kok dukun bayi ki apa? Kowe ora ngerti mbok deku. Mbok demu. Nyuwun mohon izin Pak, mbok de kula niku badhe angsal penghargaan saking Menteri Kesehatan. Lho. Sebagai dukun bayi teladan Republik Indonesia. Mbok demu entuk penghargaan dukun bayi teladan Republik Indonesia. Lah prestasine ki lho apa? Duh, kowe nyemoni saya Mas yo. Kowe bidan dokter, dokter anak, nangani wong babaran ku paling piro? Paling loro pol telu. Mentok telu. Telu. Mbok deku iku iso nangani wong babaran. Wong lairan, 20 bareng iso Mas. Wong lairan 20 bareng iso. Mulane entuk prestasi. Lah carane piye resepe piye 20 bareng kok iso ditangani? Aku kan ya penasaran. Lah kok karo mbok demo. Mbok de kok iso nangani wong babaran akeh iku resepe apa? Halah kuwi gampang le. Heeh. Kae nek wong arep lairan, kae deloken. Ini wis buka 48. Kakean goblokmu buka yuk petang. Buka 4, buka 6, buka 48 lebar. Wis sak cengel ya. Buka 4. Ini wis buka 4 kayak delengan. Ini wis ketok rambute. Jabuten. Gerayangi. Gerayangi jabut. Ketok rambute jabut. Bayi mesti lahir.
resep kuno ning miroso sepele tapi hebat. Nah kuwi kuncine mung kuwi Mas. Dadi digrayaya ngeres ketok rambuté jabut bayi mesti lahir. Bayi lahir. Lah kok wingi rong minggu wingi kepungkur. Heeh. Kuwi mbok deku nampa wong babaran wong lairan kuwi 15. Heeh. 10 dicekel mbok deku, 5 tak cekel. Mbok tangani dhewe. Wong aku ngerti resepe yo. Wah, wah hebat berarti. Lumayan tuh Mas bayarane. Iya, pengalaman pertama. Betul. Iya. Terus ni wong 5 kan, ayo. Wong limo sing arep babaran mlebu kamar kabeh. Iya. Bleng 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 bleng. Lawang tak kunci. Teklek. Aku malik terus wayahe wayahe. Wayahe opo? Wayahe opo? Wayahe babaran. Oh iya. Wayahe opo? Ya wayahe babaran Bu, nuwun sewu wayah babaran. Babaran. Iya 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 terus. Langsungan. Ayo wong edok-edok sing arep babaran mlumah kabeh. Plek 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 plek. Aku terus ndonga bismillahirrahmanirrahim. Ya. Rok buka. Loh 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 masa. Kaya malaikat nekani mayit ya kwe, manro buka barang. Kok so manro buka yuk? Kami mau. Rok buka ya roknya takkan buka. Oh, roknya kan buka, ben jelas. Ben jelas, langsung dibuka. Blak, blak, blak. Aku melakukan, opoi. Aku kan rok tau pengalaman mas. Pengalaman pertama. Aku yuk kaget. Opoi. Aku terus caranya dak, ayo Bu biar kuat nanti. Waktu lahirannya nih tak ya. Kasih minuman larutan penyegar cap kaki 9. Kaki 3. Aku tuku telu. Oh iya bener. Aku ya, tuku bener. Telu. Ya bener bener. Ora jane cangkeme lunyu men to bocah iki bener. Aku tuku telu ya songo. Larutan penyegar cap kaki 9. Oh iya iya. Tuku telu ya. Iya bener. Nek tuku loro cap kaki 6. Iya bener. Iya iya iya. Ayo tarik napas Bu. Nek tahan Bu. Tahan Bu. Tarik. Heeh Bu. Tarik. Karek kan ngeten-ngeten Bu, ngeten. Lah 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 lah. Lah iki lho lah buka iki lho. Loh grayai. Tak grayai kok. Loh grayai. Ketok rambutnya, siap betul. Alhamdulillah bayi lahir dengan selamat. Mboke semaput. Lah kok mboke semaput iki lho. Keliru nggone mboke. Alah alah. Cengengesan iki kok iso. Iki nang Purwagandha iki lho. Iki kan wujude ya tasakuran Mas nggih. Tasakuran. Heeh. Iki lho ketoke sing mbok jabut iki ketoke bayine dadi iki lho ketoke. Eh, nek delok kritinge iya. Alah. Iki tasakuran. Heeh. Wong tasakur ki ana dalile. Apa Mas? La in sakartum la azidanakum wala in kafartum inna adzabila sadid. Artine sok sapa sing gedhekke rasa syukur bakal ditambah nikmate, sapa sing kufur ora gelem mensyukuri nikmating Gusti bakal nampa bendu utawa adab sing pedih. Rungokno kupingmu. Mulane kulo makrofin sedekah. Apa wae gawe wong seneng kuwi termasuk sedekah, sing gelem sedekah mesti mlebu swarga. Contone Pak Giyarto. Kok iso? Gawe senenge wong akeh, nekakne campur sari, ngundang awake dhewe menghibur para bapak-bapak, gawe senenge wong akeh mesti mlebu swarga, Mas. Terus apa wae? Penyanyi, pemusik menghibur bapak-bapak, ibu-ibu gawe seneng, iki termasuk sedekah mesti mlebu swarga. Apa wae gawe senenge wong kuwi mesti mlebu swarga. Rungokno kupingmu. Nek krungu malaikat lambemu ditapuk ora sembalik kowe. Kok iso ditapuk kuwi lho? Kemeruh kuwi. Kok kemeruh? Durung karuan wong sing nyenengke wong akeh kuwi mesti mlebu swarga durung karuan. Kok iso? Kowe ngerti cah wedok seneng nggone sembir. Wah. Kuwi wong wedok gawene nyenengke wong lanang. Gek murah. Eh, 200.000 rong dina rong wengi sak pijete. Lawi apa tau rono? Lho cah gaul ya mesti tau to Mas. Ya lho kancaku sing ngendang lho kowe. Aku liwat kene lha kowe liwat sembir. Ana cah wedok rambuté dawa bar kramas. Nang arep lawang. Heeh, lha aku disopo? Piye Mas? Mas Tanjung Perak kapale kobo. Apa wi? Monggo pinarak kamare kosong. Alah. Balesen awakmu sebagai dagelan kudu iso parikan. Aku ya mau kalah terus tak sauri. Apa wi? Tuku duku katutan botol. Apa wi? Mangke kula mriku kali Pak Giyarto. Alah alah lambemu. Sampluk lambemu. Pak Giyarto, anu sios mangke sios lagi. Pak Giyarto wonge lurus ora tau neko-neko kok turut sembir iki lho. Padakne kowe ae. Kayak undangan lho Mas, kayak undangan. Undangan akeh kowan. Heeh. Kowe iki marahe mbok padakne yo, mbok gebyah uyah kowe kuwi. Sing kono kuwi karo sing kene aja mbok padakne. Lho bedane apa? Sing sembir karo sing kene aja mbok gebyah uyah mbok samaratakan. Nek sing kono kae gawe senenge wong ki ana pampriye, ora ikhlas.
ana pamprihe mergane njaluk dhuwit, golek dhuwit. Sing mlebu swarga iki gawe senenge wong akeh ikhlas tanpa pamrih. Kuwi swarga, Mas. Oh, dadi nek gawe senenge wong akeh kuwi kudu ikhlas. Ikhlas tanpa pamrih ben mlebu swarga. Dilagi ngerti lho, Mas. Mulane to sinau ngaji. Lah sampeyan ngene nggih senenge wong akeh kira? Ya iya to. Dagelan iki gawe senenge wong akeh menghibur masyarakat. Ya alhamdulillah. Ya iya no. Lah nek ngono sampeyan kok bar dagel mulih ora bayaran sampeyan ikhlas ora? Lain sarka. Lah sapa mau dudu? Iku lumak Robin opo? Sik ta balenana piye pertanyaanmu mau piye pertanyaanmu? Pertanyaanmu. Wong kene gawe senenge wong akeh, kudu ikhlas tanpa pamrih. Tanpa pamrih ben mlebu swarga. Lah sampeyan ning kene gawe senenge wong. Yo gawe senenge wong akeh to menghibur bapak-bapak ibu-ibu. Bagus ning kene. Yo no. Lah ning ngene sampeyan kok bar ndagel. Mulih ora bayaran. Sik tak ngene aja takok ning aku takok sapa lho iki budal kok ngomah bareng lho karo aku nyeglok. Takon sapa? Aku kan lho. Ngono kuwi lho di hadapan ya nek penyanyi nek MC aja takok kancane. Ya apa takok penyanyi? Penyanyi blonjo 750 lha aku 10 juta ra entuk dinyang e koyo. Takok sing murah. Piye-piye pertanyaanmu piye-piye? Kowe ning kene gak senenge wong akeh. Ya. Mulih ora bayaran ikhlas ora? Ikhlas. Suwargo gak ikhlas neroko. Tak jawab itu. Nek aku pribadiku sokon jerone atiku mergo Mas Moko kuwi koncoku utawa dulurku. Aku ikhlas lillahi ta'ala. Tapi berhubung Kalem. Kowe berhubung temene Mas Moko, awakmu ikhlas tanpa pamrih. Suwargo Mas sampean Mas. Tapi berhubung aku ki nggawa mobil liwat tol, nggawa sopir, nggawa asisten. Wis neraka kowe. Wis jane arep tak lebone swarga lho. Lah kok ngomong nggawa mobil, sopir, asisten akhirnya tak tarik lebone neraka. Lho. Ora pangkatmu apa kok nglebak-nglebokne wong iki pangkatmu apa? Lho, ngisore malaikat dhuwure modin Mas aku. Apa enek pangkat tok ngisore malaikat dhuwure modin ya apa enek? Lah saiki nuwun sewu tak walik kowe saiki. Ngapa? Kowe nang kene nyenengne wong akeh apa ora? Insyaallah aku nyenengke wong akeh. Menghibur wong akeh apa ora? Menghibur. Engko nek bar ndagel iki kowe mulih ora bayaran ikhlas? Ikhlas. Swarga apa neraka? Sorry le. Padhekne. Ora nampa amplop, ikhlas lha taala. Ora nampa duit, ikhlas. Lah kok iso? Lah wis lunas lho. Alah. Dadi transfer lho kowe. Sombene iki nek omong-omongane wis lunas ya omong karo aku. Aku mau ning kamar wis ngomong mujo iki wis ditampel karo Mas Moko mosok ira ngerti. Nah, ini di hadapan para bapak-bapak ibu-ibu kan akhirnya aku malu. Mulane nek aku nang bapak iku dirungokno ben ra isin. Apa mana di hadapan Pak Giarto karo ibu kan aku ya isin to. Aku wis ngomong jo iki lho di amplope mosok ira. Adem-adem iso gubudi to Mas. Tapuk basak engko. Bapak Saipul iso mbok remet. Lah kebablasan oleh wong nek cengengesan. Iki nang Purwagandha ki awake dhewe bersyukur. Syukur. Purwagandha ki daerah dingin nyonto watawang kene kowe. Apa? Kowe kan tetanen to. Kowe prei ndagel kan yo pertanian. Nandur pari yo gagal, nandur jagung yo gagal. Ora entuk soal aku tanduri pari. Nah sawahmu tanduri pari? Tak takon bojoku Mas, neng di sawah ojo ditanduri pari. Lah kok iso? Ya tak takon itu, nyapa kok rancuk tanduri pari? Mergo pari kuwi rabuke regane larang. Kadang angel. Angel, sereng dipangan wereng. Pangan wereng. Gabahe regane mudun. Oh. Lah karo bojomu kok nanduri sawahmu? Nyontowo koyo wong tawang mangu. Kaya wong daerah kene sekitaran. Ditanduri apa? Kentang. Lah kok ditanduri kentang? Ya tak takokno to, nyapa to Dik sawah kok ditanduri kentang? Heeh. Ngene lho Mas, nek sawahmu kuwi mbok tanduri kentang, ini samong-somongso kathokmu suwek kentangmu metu. Aduh, gelo. Sik alon-alon. Nyapa to? Omong alon. Nyapa to? Pijan ki lambemu mengandung alkohol tenan ki, Su.
sawahmu rantuk tanduri pari. Rantuk. Sebabe rabuke ku angel tur ya larang. Larang. Sering dipangan wereng. Tikus. Heeh, tikus. Regane gabah mudun. Karo bojomu kok nanduri. Kentang. Lah nyapa kok ditanduri kentang? Ya tak takokno nyapa to dhek kok ditanduri kentang. Ngene lho Mas, ini sak mongso-mongso katokmu suwek kentangmu metu. Kilo. Ngapa to? Sak mongso-mongso katokmu suwek kentangmu metu. Sik. Orang ngono, karepe bojomu ki orang ngono. Ngene lho, nyapa to dik kok ditanduri kentang? Ngene lho Mas, nek sak mongso-mongso katokmu suwek, kentangmu metu. Menengo sik ta jelasne. Menengo sik sak mongso-mongso nek katokmu suwek, tandurane kentang metu, kenek nggo tuku katok. Lah yo gen nutupi kentang lho. Maksudku ya ngono wah, lu kalau diajak berbicara gak pernah mudeng sih. Ah, gue pusing coy. Emangnya kamu bisa bahasa Indonesia yang baik dan benar? Loh, lu menghina gue coy. Emang lu aslinya anak mana sih? Jakarta, sama kayak Mas Moke. Mas Moko, ki ya Mas Moko kok mbak Mas Moke. Aku udah di E. Ya orang nek jeneng wong ya moko-moko. Iya sama kayak Mas Moko. Lah kenapa lu di sini? Gue udah lama di Jawa. Lah kenapa? Karena di Jakarta hidup gue terlontar-lontar jadi gue tidak bisa. Terlontar-lontar. Aku udah di E Mas. Nek terlontar ya ora. Terlontar ora. Ya terlontar-lontar. Akhirnya lu hidup di Jawa. Iya dia di Jawa aja. Tinggal sama siapa? Tinggal sama kakek sama adik gue. Orang tua lu di mana? Nyokap sama bokep. Aduh. Nyokap sama bokap. Aku jadi Mas. Orang nak nyokap dia tetap nyokap. Nyokap sama bokap. Ya nyokap sama bokap di Jakarta. Oh di Jakarta. Iya. Lagi ngapain? Nonton bokep. Uang nek Victor ya kuwi-kuwi lho. Uang Victor kuwi-kuwi, pikiran kotor iki. Ora guyon kok ya. Potonganmu potongan seksi. Apa seksi iki? Kakean sek kurang gizi. Mulane nek otak jero otakmu isine mung XNXX hamster Xvideos. Ora pertimbangane kowe ora tau ning dindi wae kok. Ora tau ning dindi piye rumangsamu? Ngapa? Lho aku iki ya. Kowe nek karo aku pengalamane akeh aku pintere pinter aku. Kok iso? Lah aku lho soboku turut didi neng Taiwan tahu, Malaysia, Singapura, Amsterdam, Hong Kong aku tahu. Lah ning Hong Kong ditahan lho kok bangga. Lu kita rapi dana sombong kuwi lho. Ditahane iki aja banter-banter. Sing penting kan pernah neng luar negeri. Walah luar negeri ono apane? Luar negeri itu lebih hebat daripada dalam negeri. Walah ya pinter wong Jawa. Oh, pinter wong luar negeri ta? Ngapa? Contone we pengen ngerti. Apa? Wero Neil Armstrong. Roh kowe. Neil Armstrong. Ngapa? Pak, Neil Armstrong nyambune ngene iki, Pak ya. Sak enak Neil Armstrong. Roh pra kowe Neil Armstrong. Sopo kuwi? Wong sing pertama kali mendarat di bulan. Kuwi Neil Armstrong wong saka luar negeri. Wong sing pertama kali mendarat di bulan. Wong luar negeri jenenge Neil Armstrong. Lah kowe lak ora ngerti to? Napa? Neil Armstrong iki mendarat di bulan iki karo wong ngampel kene. Wong nyek kowe. Ora karo wong ngampel iki karo sapa? Slamet. Lah kok iso karo Slamet? Lha nek surat kabar ditulis Neil Armstrong mendarat di bulan dengan Slamet. Slamet iki wong ngampel kene bakul cilok, blok. Wong nyek wong Jawa kowe. Maksudnya selamat ki ora selamat jeneng wong, selamat ki lho. Selamat ki bahasa Indonesia ora tau ning bulan ngeyel. Ora ki ya tetep milih luar negeri. Oh, hebate lu apa? Lah wong luar negeri lho saiki ngirim gambar karo tulisan, kuwi ora usah berminggu-minggu, ora usah berbulan-bulan. 2 menit te teko ngirim gambar karo tulisan. Gawe apa? Lewat WhatsApp, lewat SMS, short message service Instagram. Ngirim gambar karo tulisan. Pingklung 2 menit teko, kecanggihane wong luar negeri. Lah wong luar negeri gambar karo tulisan kayak sombong. Lah wong Jawa apa? Wong Jawa malah iso ngirim barang tanpa moro ning omah. Lewat apa? Santet. Aku pengen wetengmu tak isi radio, tak sendangdutan ben bosok, bingung kowe. Oh ngenyek wong Jawa kowe. Elah ngeljan aku. Ngene iki aku gak seneng aku anggere engkel-engkelan karo cah kulit ireng iki jan. Marek kowe iki yo
Pelawak DKI iki. Wis ngerti aku Jakarta. Ora? Apa? DKI untuk Jakarta. Lho apa? Dagelan kulite ireng lho ya kowe iku. Wong kok iso. Lah luar negeri luwih canggih. Apa? Wong luar negeri wi gawe bayi, bayi tabung. Wis sekarang dengan ilmu kedokteran sing jenenge cloning. Cloning lho apa? Gawe bayi sing iso dokter luar negeri cloning, gawe bayi wong luar negeri. Wong luar negeri ku gawe bayi lewat cloning. Cloning. Wong Jawa nggae bayi gak perlu cloning. Lewat apa? Kelonan. Wampluk bosok tenan kowe kok gelo. Lho kene ra percaya, eh bojomu telung dina kek omahku. Areng bapakne tak kloninge. Cengengesan iki, gak aku tetep milih luar negeri. Lho kok mbagakno sik luar negeri iki lho. Luar negeri itu lho saiki per ilmu perange, persenjataane luwih hebat. Apa? Enek granat sing gawe wong luar negeri. Enek nuklir sing gawe wong luar negeri. Enek bom sing gawe wong luar negeri. Bom apa? Lho bom atom sing gawe wong luar negeri to. Granat, bom atom. Nek perang, nek perang diapakne? Diuncalne. Wih! Wong Jawa ora mungkin wedi. Lah kok iso? Wong Jawa granat iki dipangan. Apa? Bakso granat. Kowe ngerti atom? Karo wong Jawa dhewe kacang. Kacang apa? Kacang atom Garuda. Wah, ora wedi wong Jawa perang karo wong luar. Gak iso apa aku tetep luar aku? Lha nyapa? Masa iki weruh wong Jepang iki penemuan terbaru. Apa? Kereta cepat ya. 30 kutha ditempuh mung sak jam. Saking cepete ekspres. Bus. Kereta cepat 30 kutha lho ditempuh mung sak jam. Sing iso wong Jepang masih gawe. Made in Jepang. Jepang 30 kutha ditempuh mek sak jam kok bangga. Lah apa? Wong Jawa Mas ora terima 30 pira. 1000 iku ditempuh mek 5 menit. Sapa? Didi Kempot. Lah kok iso lho? Sewu kutha wis tak liwati 5 menit bar mesti Didi Kempot iki. 30 sak jam kok umuk kowe. Ora lah aku biasane pinter awer kok malah goblok ta aku. Lho, mergo aku karo Pak Giarto padha ireng dadi pinter aku. Ora aku pokoknya tetep milih sing luar aku. Ya ora iso. Weruh mbak-mbak penyanyi iki. Mbak-mbak penyanyi iki lho. Weruh kebayak karo jari ewi regane piro? Piro? Regane paling tidak 1 juta ngetek tekan 2 juta. Kui kebayak karo jari ewi manggone neng jobo manggone neng luar. Larang luari. Jadi dalam murah lo. Iya karmu dalam murah. Saiki kui jari karo kebayak kui regane piro? 1 juta tekan 2 juta. Saiki dajal jerune jari karo kebayak kui nyangan 1 juta karo 2 juta. Nek gak ditapuk cangkemu. Kui anggitem nera percana iki jelas. Iki larang. Heeh. I larang. Larang. Larang iki lah. Heeh. Lah iki. Ki lho ketoke murah dhewe ketoke. Anu barangnya second, barangnya. Barangnya second rumangsamu. Lah nek cara Mbak Asmane Mbak sinten panjenengan? Heh. Mbak Rizki, iki cara sepeda motor. Apa? Yamaha. Apa kuwi? Yang mau harap antri. Iya. Yeah. Wah, ayu. Cantik. Ayu, ayu. Lagi Mbak Niken Salindri, Niken. Iki cara sepeda motor kuwi kaya Supra. Kok iso? Suka perawannya saja. Yeah. Oh iya iya. Iya. Mbak namanya? Hah? Mbak Uut, cara sepeda motor iki Honda. Apa kuwi, Mas? Hobinya nongkrongin duda. Wah, pas. Uut kelakuanmu, kelakuanmu kaya ngene to. Duda, senengane duda-duda. Nah, aku nek iki kok iki. Lanang. Kuwi lanang. Lanang. Kok begagah ngene. Iki. Iki Mbak Supa, Mbak. Mbak Esther. Esther, iki sepeda motor terbaru. Keluaran terbaru. Mm-mm. 2021. Betul. Apakah itu NMAX? Lah kok iso NMAX? Angger enak terus mekeh-mekeh. Sampluk basak kowe engko kok iso. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Kurang banter, Mas. Mas. Ya udah. Awake dhewe kan wong loro. Iya.
nyanyi ki ya joy jento ya kudu duet kok malah meneng. Ora ngerti yo. Ora ngerti, ora ngerti. Lah karepmu piye? Jenenge wong loro ki nek aku nembang kuwi sauten. Ora omong. Ora omong, ora omong. Kuwi aku meneng ae. Widone mlonyoh. Kuwi Antasena to kuwi. Dilihat yo mlonyoh bahasa aku. Nah, mulane ati-ati. Surae kaya kambil. Ora krambil iki. Apa? Maesan. Ayo, siap. Lagi nyanyi. Saut. Yo. Solawatan, ben untuk syafaate Kanjeng Nabi. Amin. Ben selamat dunia akhirat. Amin. Putrane soleh-solehah. Amin. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah. Nyapa to? Kuwi nyapa sing nyanyimu apik terusne to? Mas Tibi telek bebek. Bagus, kaya wedhus. Lesu. Lah nek wong selawatan nak mbok saut, jare kuwi lho. Jare nek kowe nyanyi kok nyaut. Aku apa keliru to, eh? Tegese iki nyaute ora gawe tangan. Lah gawe apa? Saut gawe lambe iki lho, saut gawe lambe, saut-sautan. Oh nyaute nggih lambe. Gawe lambe. Lho ora omong. Ora omong, ora omong. Nyaute nggih lambe. Salatullah salamullah. Ala toha rasulil. Suwe-suwe kok gila aku mangan. Hei, aku juga gila. Ono lho kowe iki bareng mangap cangkeme kaya portal. Ono lho iki. Siapa to? Aduh, maksudnya saut-sautan iki dol tinuku ngene lho, dol tinuku. Eh ngomong. Aku sing ngadol, aku sing utang. Tuku. Tuku ra di dhuwit utang. Tapi kan nyaur. Siap ya, saut-sautan. Salatullah. Salamullah. Terik kayak gede cara sedeng aku awakmu iso nyanyi selawatan. Salatullah salamullah. Wah bagus sih kayak gede nyanyi selawatan yang pinter. Sedeng aku. Iya iya. Salatullah. Wah kok bagus sih kayak gini. Tetap pinter ya. Nyapa to. Kok gawe sandal ngono. Aku seneng awakmu iso selawatan ki lho dol tinuku ya Mas TB. Salatullah salamullah. Alah pintere, alah pintere ding tong tak dang, tong dang tong ding tong tak dang, tong dang tong ding tak dane tong dang tong ding. Nadane tong dang tong ding, nadane tong dang tong ding. Dane tong dang tong ding, nadane tong dang tong ding. Endang tung kintung kek. Isin di persani Pak Giarto. Lah seneng kok aku seneng kok salatullah. Salamullah. Alah alah pinter ding tong tak dang tong dang tong ding tak dang dang tong ding tong tak dang dang tong ding tong tak dane tong dang tong ding tak dane tong dang tong ding endang kintung kintung. Alah alah. Kok parake rono. Salatullah. Ora. Ora nek sing nabui. Kae petabi to? Ora tak tabui. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Penake dadi Pak Lurah. Saben dina sregep ngibadah nyambut gawene lurus dan terarah dadi pemimpin sing amanah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibi. Pak Lurah di
dibantu Bapak RT. Nyapa juga RT berarti. Lainnya salah ya apa dusunnya Bapak RT kok rambut juga nih. Lurah kok no kemungkinan nanggap nih RT aku yang durung tahu jelas. RT yang nanggap dan ora apa-apa wong RT itu kan ujung tombak paling bawah pemerintahan ya kudu mbok hormati kudu mbok dongakno Pak RT yo mah dongakne iki lho. Ora apa-apa. Iso to? Sesuai lho ya. Iya. Pak Lurah dibantu Bapak RT. Kerjane abot ra ono bayarane. Apa maneh nek oleh bantuan BLT? Sing diwenehi mesti dulure dhewe. Tapok lambemu lho kok iso. Kowe iki menjatuhkan harkat martabat Pak RT kowe iki. Lho, nek RT kene ora. Iki sing tak duwe iki RT nggonku. Tuban kono. Tuban. Lah kok iso? RT nggonku ana bantuan BLT. Kuwi sing diweni mesti dulure sik. Tapi nek ana tarikan, sing ditarik mesti wargane. Nek RT matane picek to. Lah nek kene ora. Mriki mboten nggih, Bu nggih. Nggih. Enek sing nggih, enek sing mboten lho dikajel. Kok iso kok. Mosok RT ku pindah rene. Pak Mudin. Kenal Pak Mudin lho. Lah harusnya kepala dhuwur. Ora ngepas iki lho. Pak Mudin. Pak Mudin gawean sing terpuji. Gaweane ngurusi wong mati. Nek nganti gak enek wong mati. Sesuk-esuk mertuaku tak pateni. Yo mesti ana wong mati to. Cengengesan lho. Mat Mudin itu perbuatan mulia lho. Desa nek gak enek Mudin mriki wonten Mudin, Pak nggih. Sing berangkatne tiang mati ngono kuwi wonten nggih. Mudin iki hebat. Nek berangkat wong mati Mas. Lho ya santun no. Mudin itu harus berwibawa dan santun paling tidak ya koyo Mudin nggonku nek berangkatne jenazah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sampun kapundhut sampun wonten lasanipun Gusti Kang Maha Kuwasa panjenenganipun Bapak saya ingkang dalu menika mugi ketampi amal ibadahipun saning donya ngantos dumugi akhirat kate Bapak panjenengan niku padha kabeh lha piye to jenenge mudhe nek berangkat ke jenazah ya ngono ya sing rungokne ngantuk ngap sing tak sia sing layat ngantuk ya mesti lho lha kudune piye beda karo mudhe ngenku. Nek berangkatnya jenazah piye Mudin genku? Mudin genku iku sing dadi iku bekas MC dangdut, MC orkes. Bekas MC dangdut, MC orkes pensiun dadi Mudin. Heeh. Nah nek berangkatnya jenazah, yo ngomongnya ora. Assalamualaikum. Ora ngono kuwi. Ngantuk sing layat. Ngantuk wong iki sing dadi Mudin e bekas MC dangdut kok. MC orkes ya. MC piye nek nyarno piye? Sing mati jenenge sapa? Pak Suto, pamane Pak Suto. Masih bersama bareng-bareng dalam keadaan yang berduka kali ini. Apa iki opo? Bapak Ibu semuanya, kita hadir di sini untuk menyaksikan kepulangan almarhum yang terakhir. Siapa dia? Adalah Mudin ditoyo. Ya ampun Gusti, nyuwun ngapura ya Allah Gusti. Bapak Ibu para tajia semuanya, yo kita sambut mayat yang satu ini. Gusti ya Allah Gusti, ini Mudin ditoyo ya. Mempunyai rambut yang sangat lurus, kulit keriting, dan juga lidur yang mancung yang sering Anda saksikan lewat layar televisi. Mayat ini saya apa saya? Saya. Saya apa saya? Saya. Yuk kita berangkatkan dirinya oleh New. Alah. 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 Apa enak mayat kok dirinya New pala apa lho? Terus yang layak piye? Yang lanjut aja yang ini. Hae, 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 modene kocelok. Cengengesan iki. Wah, uang di rumah nih tenanana. Ngundang penyanyi. Kita sambut mayat yang satu ini. Ora, MC sing halus. Tadi MC. Ya. Aku MC ini kue Eko. Nyeluk siapa lagi? Nyeluk mbak. Mbak Niken no. Aku MC ini ya. Kue sing tadi Eko. Oh iya oke. Baiklah para bapak-bapak. Pak, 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 pak. Pa. Ibu-ibu. Ibu-ibu. Hadirin sekalian, yang. Yuk kita sambut. But itu. Mesti lho. Mestinya apa tuh? Kowe menjebak, kowe menjebak. Lah Eko iki bebas, Eko iku kudu iso kok. Ono Eko bebas to? Eko iki bebas. Ora omong. Yuk kita sambut. Yuk. Artis yang satu ini.
nih. Buat Bapak Ibu semuanya, silakan menikmati hidangan yang disediakan. Ada rawon, ada soto, juga tempe keripik. Atos. Juga ada makanan pencuci mulut. Ada semangka. Ada apel. Juga jeruk. Kecut. Dan buat adik-adik yang di bawah pagar. Gar. Nanti bisa kecantol. Suwe. Wah, nek guyu nanggap dhewe lho. Ngoyoh apa ora tahu nanggap dhewe cekekesan. Baiklah, yuk kita tampilkan artis kita asli dari Kota Tahu Kediri. Cantiknya Jawa Timur, inilah dia, Niken Salindri. Sing paling ganteng dhewe bagus dhewe se-Indonesia Raya. Alhamdulillah Niken Salindri ya. Yang sering keluar di layar kaca Niken Salindri. Oh. Cantiknya Kota Tahu Kediri. Iya, cantiknya Kota Tahu Kediri. Kota. Iya, gimana sekarang kelas berapa Dek Niken? Aku saiki kelas piro? Ayo dibedhek. Bapak-bapak kelas pinten? Kinten-kinten Mbak Niken. Kelas pinten coba? Oh. Ngerti ya, tapuk ini nera. Iya tau. Oh, napuan. Iya, sekarang kelas 1 SMP. Kelas 1 SMP. SMP dito kan? Kelas 1 SMP gede nih saat ini, kelas telu ngemplok gurune nih. Yoga lah. Iya, SMP Kediri ya. Oh iya, Om Yudo ini tadi berangkat di sini tadi mulai aku jam? Aku berangkat dari rumah Ngawi jam 5 masuk tol, ya, sampai sini jam 8. Oh, jam 8. Ketemu aku juga kena bareng nih loh, sampai aku mau ya. Udah undian. Jam 3 dari rumah Kediri. Bodoh. Om Yudo, dia mau wis maem yo. Wis maem aku. Maem prasmanan. Adem tapi. Ya Allah, janji anget-anget kae lho ya. Jajanane akeh. Jajanane jenang. Jadi jenang iki malah tekan. Jenang. Enek wajik. Enek dodol. Enek dodol. Roti. Aku mangan papat, aku mau. Iya, aku mau. Oh iya, piye. Nasi ne lho. Sampeyan nggowo mase sampean ta ya, mbek mase sampean lho. Rawone suweger. Rawone seger. Daginge empuk-empuk. Oh, enek kerupuk. Ora enek gaji ya. Ora enek gaji. Ora enek enak ya. Enak. Pancen ngene lho, Pak. Sak sine dadi ngumpul ping telu. Oh, ping telu. Sampeyan yo ngono to. Pancen
pancen iken karo iku ya karo Yude iku pancen foto sampean sabar wae wis rasa aku disuruh koyo ngono. Pacaran wis biasa pancen wong gedeng iki sine kuwi Pak Lo. Rasa dipaido lho. Lho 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 ninu ninu. Kowe tamu apa ndakel? Nek ndakel karuan iki nompo amplop. Nek tamu ora oleh lho. Ngene iki jenenge gak sopan koncone do nyambut gawe ngono kuwi malah linggo dhewe. Gak sopan ngono kuwi gak sopan. Ora sopan. Wes ngene iki. Aku diceluk kene mau. Diceluk apa? Diceluk apa? Mendek. Tolong Pak, ndase didoni Pak. Wah, wow, modele kok banci ndem banci ladan. Ora kok banci ndem banci ladan, lah nek niken dengan saya mlaku cocok. Heeh. Lho, padha gantenge padha Yudo dan niken Salindri, bagaikan Romeo dan Juliet dan bagaikan Rama dan Sinta. Alah, ndase nek gandengan nek nyanyi pir karo mlaku nyanyi apa paling? Paling nyanyi enak aku. Kemesraan ini janganlah cepat berlalu. Jadul. Lagi jadul. Lah nek kowe mlaku karo niken jajal. Kowe mlaku karo niken. Lagu lawas. Gandengan kan, gandengan kan. Lho eh. Gandengan. Iki ora gandengan. Maksudnya iki lho gandengan beriringan lho. Nah, saka kono rene, saka kono rene. Mlaku, mlaku. Mlaku loro. Ayo, mlaku Mbak Niken jalan. Eh, Mbak Niken. Nggih, Mas Yudo. Badhe gua batang nggih. Oh, mboten, badhe nyuntik ning anu ingon-ingon kula. Napa niku? Nyambi. Wong. Iki kan nesu lho. Nesu, kan nesu. Baperan. Mbah, ngene, Mbah. Napa kok mbok gandeng kabeh lho. Lho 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 lho. Enak karo iki. Rasa mbak batang ya. Sabar Bu, sabar Bu, sabar Bu. Niku kadang ki gandeng tapi hati-hati lho budek sampean kalunge ilang hati-hati lho. Padahal copet e. Niku bekas copet tok e. Njaluk ngapura-pura, njaluk ngapura kono, njaluk ngapura karo Ibu sinten. Ha, njaluk ngapura. Ora sopan kowe iki. Ora sopan kowe. Wong sepuh gandeng iki wong sepuh ngono kuwi. Wong sepuh mbok gandeng. Heeh, lho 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 mlakune mlakune mlakune. Mlakumu lho sikil tengen sik, sikilmu sing tengen lho. Lah mripatmu ora nginget to. Lah iya sikilmu sing tengen di. Lho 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 malah sing kudu sing sikilmu sing kiwa, sing kiwa, sing kiwa. Lho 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 iki wae tengenmu lho, sing kiwa tengene rada anune. Lho sikilmu alah. Betul Bu. Jaluk ngapura karo buwe, asmane Bu sinten? Lungga, lungga. Bu, Ibu Mulyati. Oh, jaluk ngapura karo Bu Mul. Bu Mulyati. Aduh, aduh, aduh. Piye lahmu jaluk ngapura piye? Wis purane Bu sing akeh. Aduh, aduh. Mau karo wong sepuh. Karo wong sepuh kok ngono. Jaluk ngapura dagelan gawe lagu. Lagu kowe ngopo to? Ben kowe iki ben diterima pernah apane? Gawe lagu. Gipiye, gipiye, gipiye. Bu Mulyati. Pak nuntun montore, montore di selendek no pager, bentuk mas TB di kompon montore. Kayak cucak rawa. Gipie, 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 bumulyati, pak nuntun montore. Montore di selendek no pager, bentuk mas TB di kompon montore. Undang. Ayo, isopora. Gipie, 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 asik. Bumulyati, kok dituntun TB? Orang asik. Gipie. Ngene lho ya Allah Gusti. Ki piye ki piye ki piye Bu Mulyati kok nuntun montore. Montore disendekno pager, petuk Mas TB dikompa montore. Oh, beli ning. Oh, nggih nggih Bu mau dereng apal. Oh, ngono nesu. Apal ne? Kok nuntun montore. Kok nuntun montore. Ki piye ki piye iki piye? Asik. Bu Mulyati kok nuntun montore. Ya. Ya piye? Ya ya. Bu Mulyati di selendekno pager. Aduh aduh. Ya Allah Gusti ya Allah. Wis tak tabok lambemu. Piye ta piye? Ngene lho rungono. Ki piye ki piye ki piye? Bu Mulyati kok nuntun montore. Montore selendekno pager, petuk Mas TB dikumpul montore. Ngono lho. Yo ora omong. Ora omong. Ya aku yo ora ngerti ra ngerti. Ki piye ki piye ki piye? Bu Mulyati selendekno pager. Montore. Wis. Keliru terus aku wis pokoke. Entang pisan gas. Pisan gas. Baleni sing apik. Ha. Ki piye ki piye ki piye. Bu Mulyati kok nuntun montore. Montore disendekno pager. Bu Mulyati dikombo Pak Kiarto. Pak TB iki sapa to? Mbok angel-angel mbok. Cengengesan iki. Pak Niken iki lho. Kilometan ngono kuwi ambek wong tuwek ndak pareng ngono kuwi. Guyon pari kena Bu Mulyati ngapunten sanget.
Dek ini kan ben nembang. Nembang iki mono sunan lho. Saka Mas Moko sing saka Jakarta gak iso kundur. Nggih, Mas Moko. Iya, ya iki sebelum nembang aturaken sugeng dalu bapak-bapak, ibu-ibu, nggih demikian sekalian atas hiburan kula Wali Taufik Wali Daya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Urung mulai kok bari lho rumah sammu. Duit juta-jutaan buat doli ngono tak. Lah piye terusan? Nembang. Aku makan sambutan ngono lho. Sambutan lah ya. Lah ya piye terusan? Lek piye bener to wong. Ngomong iku sing apik. Iki ku daerah Jawa Tengah Boyolali kedunge wong budaya. Lah, ngomong sapa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nuwun para raruh. Rawuh. Raruh. Kowe iki nek raruh budal. Nek raruh budal. Raruh budal. Gengel. Para rawuh. Ngene tak warai. Nuwun para bapak-bapak, para ibu-ibu, para mas-mas menawi mboten saged dipun para dipun pengaken. Ingkang dahat sinudarsono. Ing dalu punika Daup Atmojo punang pinanganten Mas Tibi pikantuk kalian Mas Nik Mbak Niken tumuli badhe kawiwitan. Sesek. Aku ento iki. Iya. Lah kok iya. Sampeyan gelem ya mbek aku? Lah sing luweh elek saka kowe aku gelem. Ya Allah Mas Tibi, sampeyan gelem to mbek aku? Gelem. Tenanan. Serius lho aku. Ya, kita temone manten. Sampeyan cinta mbek aku? Iya. Aku sing ora. Ora ta? Ora. Ora ya wis esuk golek. Etok-etoke Mbak Niken sampean saka kono, sampean saka kono. Sampean ya Mas Tibi. Oh, iki acarane temu ngono ya? Temu manten. Engko ngidek telek. Lho, iki dadi apa? Kanten nggih blangkon. Ora sik-sik Mas Musik urung ngenteni ngene. Sik-sik. Ora lho, ngaku iki jane blangkon apa bidan iki? Itu pantes lho. Ayo sing apik. Jeng sini-sini lho Mas. Iki ditemokne bengi iki ya. Nuwun para tamu kagung sumawon putri jengkaripun daupipun risangat mojo temanten kekalih ing kelenggan dalu punika yen Cinandra Panyayah Cantuka ingkang munya jroning Palumbang Kodhok Ngorek. Bojo ayu ya kaya bane bosok. Sekoke bujat siji. Lampane lek aku kok mlakune ayu ya dompo. Kowe iki arek temu manten apa arek tawuran? Lah iki iki busuk nang ora ora. Lek apa bali kowe? Kok manten mlakune ngene kowe? Ya mesti moro dumo. Lah mlakune piye? Ya mlakune sing gagah sing apik. Oh sing gagah. Yo. Ngono lho lumaksana ngono lho. Aku piye? Dawuhipun temanten kekalih Panyayah Kodhok Ngorek. Iki jane manten apa rejen tunggal? Sing salah sing ngendang iki lho. Tumen kodhok ngorek dikoplo lagi iki to. Apa enek kodhok ngorek mbok koplo, Mas? Iki manten sakral lho, Mas iki. Kowe iki padha karo ngreget-ngregeti adat lho. Kowe ngerti apa ora? Kowe iku ngiringi putrane ingsun Prabu Mandura. Prabu Baladewa. Baladewa, Baladewa. Baladewa. Aja kaya ngono, Mas. Sing sakral iki. Pangapunten, kodhok ngorek. MC kok irit omong lho. Masa kodhok ngorek. Lah ngono jare bayaran larang lho. Disingkat to iki dawuhipun temanten kekalih Panyayah Kodhok Ngorek. Wah, yane mangsa kala dumawaing kudrat. Nalika semana sifat jalu tanah piwanita ingkang gebyur alaming madya mancik alaming dewasa tenan. Temanten kekalih ingkang sami picekipun. Temanten sami picekipun. Sami katarak. Temanten katarak sedoyo. Lesu we. Merisakipun. Lesu we. Katarak abeh. MC lesu pak. Jangkrik. MC
masa enak MC manten lek simpangan lho. Lah kok tau dadi manten? Lah Mas Arung tau dadi manten sak rung tau-taune nek manten iki paling tidak wis sak ngisore taro pagung balangan sawatan balang gantal. Oh, balangan anu gantal. Ora mudeng. Ya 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 ya. Kodok ngorek. Lumaksana lon-lonan temanten kekali tempuk ing catur nitra andayan ana daya pangaribo sakala kumplawe astane hambalang gantal tumuju wonten rainipun temanten kagung. Sabar Mas, sabar ya. Pisan kas ya. Pisan kas ya Le ya. Ora metu tak kei du. Pisan kas ya Le ya. Kodhok ngorek. Nyun pangapunten Pak, kodhok ngorek. Sedo ning MC-ne sing penak lho Mas. Ya piye to? Tempukipun sapojo temanten kalih kering gending Yamet Kudasi. Halah. Langsung Yamet Kudasi. Yamet Kudasi Pak Giarto. Ndak pake peci. Sing apik iki lho sik. Sini elek. Temanten putri sampun paripurna anggenipun ngadi busana mulas wadonan ingkang MC lambine wadono wadonan. Kaya diplas deket mencep ngene. Aduh salah. Pangapunten klentu. Pangapunten. Wadono wadonan. Ya ya. Maaf. Dilipstiki. Maaf kliru. Sampun paripurna genya ngadi sarira ngadi busana mulas wadana dhaup badhe kawiwitan kodhok ngorek. Lumaksana temanten kekali wonten sangandhapipun karo pagung temanten arsa sumungkem Gusti ya ampun. Walik. Ngapa walik? Sap. Waliknya apa? Sing sungkem ki manten wedok bekti karo wong lanang. Lah ngapa kowe wong lanang kok sungkem karo wong wedok? Aku biyen sunat sing ragati kene. Aku bales budi lho. Wong enek to manten kok bales budi iki lho kok iso. Sakire terus nanggap rejan-rejan nanggap campursari. Campursari. Awakmu sing bawa. Bawa apa? Yo anu sing penak. Heeh, dirungokne coba saya. Apa anu lho apa sing apa lagu pekok iki lho. Apa enek lagu pekok iki? Iku lho lagu sing dina minggu iki lho. Dina minggu sing tak tunggu iki lho. Lah kok iso lagu pekok? Lah dina Rebo, dina Senin sing ngomong dina minggu iki. Ora ati dina kuwi. Cengengesane ya diaturke coba kanggo bapak-bapak ibu-ibu nuwun pangapunten swanten saking Mbak Niken Salindri wilujeng midhangetaken. Bawa ya? Nggih. Nanti Semarangan Mas. Nanti Semarangan Mas TV. Woi cah ngapik ya suaranya. Pelok pitu Mas. Ngolem pilu pat. Alah. Menang otak. Dua milambemu. Pelok pitu. Pelok pitu. Pelok barang pelok pitu. Bucah angkur cangkemi kaya gua. Monggo Mbak Niken.
Derek nih Lujeng Kundur Pak Lurah. Pak Lurah Jaka, nggih, Pak. Hebat, Pak. Jeng nopo Pak badhe nanggap monggo. Masa kalah karo Pak Giarto. Nggih, Pak, Pak. Cara aku ya isin nek cara aku. Pak Lurah, Pak Lurah ganteng. Aku wae sungkan nek petu Pak Lurah iki. Apa? Biasane aku mesti ninggali aku isin aku ninggali. Enek uyah totol lipitik. Pak Lurah njaluk dhuwit. Pak Lurah ganteng. Isin aku. Thank you.
Saderengipun adicara kalajengaken atur uninga dumateng para bapak sedaya ingkang sampun nampi snack mbok bilih ing mangke snackipun jajanipun sampun telas nyuwun tulung kanthi sanget bungkusipun ampun dipun buang rumiyin awit wonten ing ngandhapipun kerdus menika wonten nomer ing pungkasaning adicara badhe dipun undi monggo saged dipersen wonten apa mboten Bu wonten nggih mboten nggih gegah ning ngisore kardus ana ben ramulih